Bapak Barokan Mas tamu dengan ingkang sampun nabi sampur. Kula suri gal-gal jumeneng jengkar saking papan paling tumuju wonten ing sasana panjenengan nggih. Nun sewu bapak-bapak yang lega sisih mriki ya. Kula suwun geser ngapunten ingkang agung nggih. Dulur-dulur saking Terantang yang baru hadir tak aturi geser sawetawis. Nyuwun pangapunten ingkang agung para bapak nggih. Keranten sampun badhe mlampah 750 150 sasana pangibingan tidak cekap. Untuk mendarat tolong ini digeser ya Bapak mendarat semua saja. Kursi sebelah utara digeser sampai pun badhe mlampah 1 second tidak kurang malah langkung ya. Untuk yang kidul pas kidul Pak, pas syuting kidul ya, yang kidul pas syuting kidul, yang lor kursi digeser, juru kamera sebelah utara geser. Pangapunten ing agung dumateng para bapak ya, yang legah sisih ler tak aturi geser sawetawis. Gending sampun karipta dene para kadang pradonga paguyuban karwitan dan burung laras karang dua malakuban. Makarya sesarengan kalian shot handle Anda ring 1 saking Tambak Boyo sudah muncul kembali dengan membawa suara yang halus, tidak ada kereseknya ya. Dengan syuting handle Anda production dengan operator Antok Hendro Baskoro yang mempunyai gambar bening, tidak ada obat.